Oh iya, berarti bener. Kali nyalani pun padang. Nggih. Itu. Soalipun petani Lombok niku ampun ngantos ninggalke nganam ini pun TS. Nggih. Itu. Kemudian ini tenaganya sapi, nggih. Niki TS ya. SP36 ya. Penjenengan hasilnya lebih happy ya pak. Jenengan mati ngagem TS male ya. Ya nambahi saking PPL beriki mau nanti ngecek tanah jereng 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 nanti paling niko obat. Wow. Nek tanah-tanah katus niki dereng paling nang sabe nggih. Nang ini tanamane gentul mangkin di niko obat sing gratis niko. Setelah kula tambah TS nggih, nyalanipun dos pundi? Tambah padang mboten? Nggih. Nah. Itu. Kemudian terakhir kita sempurnakan ngagem enzim prima. Niki saya ingin cari jamur ya pak. Kok yang aku kurang nih kilo kan ya tendang. Pak nek iso kalau diambili lap pak. Full nggak? Kesimpulanipun tanah jenengan buatlah kados menika nyalanipun full dengan tenaga, ya pak. Ibaratipun nek jenengan badhe tindak mono, gitu injang niko sarapan kali jaring sarapan betul betul kalian macul. Nah itu, gitu. Ya pak tuh bengi aku ora urusan, ya betul. Terus ngagem kabeh kok bapak ya. Bener nek nek sing asli mungel. Mungel, mungel. Muni. Muni. Muni ora. Lah iki sing asli, Pak. Nggih. Dari saat iki kata sing palsu. Palsu nggih. Nggih. Ana kabeh warna 3 ES. Nggih. Nggih, sing anu hargane niku nggih banten-banten. Nggih. Sing SP36 pinten to mriki? Tapi enten nggih. Enten. Niki TS sing angel ajure tak ajurke setengah setengah detik ajur, Pak. Nggih. Nah, tanah teng Kabupaten Kebumen khususipun gitu. Niku tasih memerlukan unsur fosfat. Unsur fosfat saking nopo? TS. Nggih, dados TS niku kedah dipun agem, nggih, Pak. Nggih. Terus jenengan pun terus ngagemipun nggih. Sing perlu jenengan agem TS harus nggih. KCL nggih, KCL nggih. Nggih. Lajeng NPK mutiara biru 16 16 16. Nggih. Nggih. Lajeng enzim. Nggih. Nggih. Dadi buatlah tanah jenengan niko nyalanipun kados wow. Nggih. Penuh dengan tenaga. Nggih. Nah, kemudian kenapa kok kula mengharuskan petani Lombok susipun ngagem TS? Karena TS niku adalah sumber energi nipun tanah. Gitu? Begitu tambah TS kan mau nyala nipun padang. Gitu. Ya itu harus diagem petani. Ya, Pak. Ajeng KCL ginanipun ngenapa? Menyelimuti tanah. Nggih. NPK mutiara biru tentu sing jenengan agem. Niku leres jenengan pun. Pertumbuhan, pembungaan, pembuahan niku gunane. Nggih.
dan niki jenengan kudu ngagem and simple. Ya, Pak. Lha nek pamanan itu ngagem-ngagemnya berapa? Nggih. Jenengan kudu dikocor. Oh, nggih. Nggih. Nah, nggih menika bedi niku dikocor. Ya yo. Tiga werna nggih, ditilih toya terus langsung ditilih meleh kok gede kocor. Nah, nggih niku. Terus CS KCLN PK Mutiara Biru dijurke ini kita kan kerja lagi tambahi toyo itulah yang untuk ngocor ya Pak. Let seminggu semprot di kita jadi kan tank ini pinter liter anu niko kecil buatan 14 atau 15 niko ini kasih antenya.